sawijining wengi wulan purnama, aku lungguh ing pinggir pantai Parangtritis. Angin nyeret rambutku, lan ombak muni kaya gegere atine wong sing duwe kenangan abot. Ing panggonan iki, aku eling marang kakangku, Bimo, mahasiswa sing tau dadi aktivis banjur dumadakan ilang tanpa pamit. Biyen, Bima kuwi wong sing ora bisa meneng nalika ndelok keoraadilan. Sakwise sekolah dhuwur, dheweke kerep melu diskusi, nulis pamflet, nganti kadang ora mulih telat wengi. Ibuku kerep ngomel, nanging Bima mung bisa mesem. "Keadilan kuwi ora teka menawa kita meneng wae, Dik," ujare ing sawijining sore nalika aku takon kenapa dheweke kerep sibuk. Nang bener kuwi kudu diperjuangake. Aku mung manut, nanging ing jero ati aku bangga duwe kakang kaya Bima. Nanging sawijining wengi, kabeh owah, Bima ora mulih. Aku lan ibu nganti esuk ngenteni, nanging omah tetep wae sepi. Dina dadi minggu, minggu dadi sasi. Wong-wong ing kampung wiwit bisik-bisik, ana sing ngomong Bima ditangkep, ana sing ngomong Bima mlayu amarga ndelikake dokumen rahasia. Nanging ora ana sing ngerti kasuyatane. Lan aku, adik paling cedhak karo dheweke, mung krungu swara ombak saben wengi, kaya ana sing nyritakake apa sing sejatine kelakon.